Katokan saiki. Loh, masa nganggo kathok? Lah ora percaya. Ya ora no, aku tak tilakane Mas. Delok Mas. Wis mengko ning mburi panggung gampang. Aja ning kene iki ora apik, pan-papan. Empan papan. Ele yo nek Oh saiki wis mani buka-bukaan kathok bareng saiki. Lah ya. Nek salin ki yo ganti kathok barang terus ganti. Kok malam hari ini tidak kathokan berarti ISIS no? Enggak, jan. ISIS aku rada wedi mono kewan-kewan ngrambat rene iki nek dadi goleki kancane ya. Ya ora nek goleki kancane iki yo. Lah apa? Dulure. Dulure iki Mas Gading menika nderek sewan wonten Kebon Agung. Kebon Agung, Tridadi Sleman. Nggih, menika nderek remen, nderek Mangayu Bagyo, menika merti dusun. Merti dusun jan. Nggih menika kedaden saking Patang RT nggih. Patang RT. Oh, Patang RT. Pengurunan wong Patang RT iso wayangan kaya ngene lho, Mas. Luar biasa. Hebat tenan luar biasa, tenan luar biasa iki. Jenengan ra ngira ra nganu babar blas to, Mas. Wow, bla-bla-blas. Kok iso dadi ngundak. Kan orang ngira bla-bla-blas. Babar blas. Babar blas. Nah. Dalange Ki Gading sindene saka warga Laras niki anu wiyagane nggih warga Laras saka Patang RT luar biasa. Oh, bintang tamune sapa? Bintang tamune Tatin sing gedhe. Titot to. Lah ya Titot. Apa nek Tatin sing cilik berarti apa jajal meni ya? Sapa sing meni titit mau? Oh, lah malah dicethake. Lah krungu kok ya. Ya ora apa-apa, heeh. Oh ya, sajake ketoke duwe iki kok ora muni dhewe. Nek iki Mas Gading wani ora muni, Mas? Ora aku, ora. Ora, berarti ra duwe, Mas. Ra duwe apa? Ra duwe kuwi. Lho ngece. Ngepiye? Lah ora meng anu ora meng mau luwe gedhe. Apa? Ora arep tak teruske, ora apik kaya ngono kuwi. Ya ora apa-apa ngene kala-kala saru kaya bapakmu ora apa-apa ngono lho. Dadi nek karo aku iki ya dasdes-dasdes ngono ora apa-apa. Oh, kon dasdes-dasdes. Iya maksudnya ya Iya nek kon dasdes-dasdes kowe oke nek aku kok. Iya. Niki nderek ndedonga nggih Mas. Mugi sedaya masyarakat wonten ing Kebon Agung mriki tansah pinaringan sehat. Amin. Lancar rezekine. Amin. Rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Mugi tansah guyub rukun ayem tata titi tentrem gemari palos jinawi. Amin. Amin Allahumma amin. Menika acara malam hari ini 2 tahun sekali, Mas. 2 tahun sekali? Iya, ora setahun sekali. Mbok menawa sesuk iso dadi setahun sekali ya Pak Bu ya. Nggih. Nggih niki Kebon Agung iki wayangan Patang RT. Lah iki kapan iki kelurahane kapan iki? Kira-kira kapan Bu Lurah? Monggo dipun agendaaken Bu Lurah menika namung murah meriah no dicicil ya Mas ya. Iya. Kredit nggih saged kok niki. Lah nggih Mbak Bileng nggih kapan ewon nggih saged tiru-tiru karo Kebon Agung kene sing Patang RT iso wayangan mosok sing kelurahan kecamatan kok ra iso ira ya bangeten ya. Ya sesuk ben masyarakatnya ya semakin bahagia, semakin senang bisa melihat Mas Gading mayang di sini di kelurahan dan juga di kecamatan. No, ya Mas ya. Nggih. Nggih niki wau napa jenenge angsal peleng? Nggih angsal peleng. Pak Dukuh kapureh minggah panggung. Oh, nggih ngaten. Nggih menika Mbak Bilih Pak Dukuh iki meng apa jenenge wingi iki Patang RT iki do mangkat kabeh Pak Dukuh ra mangkat iki nggur weling tok iki ra. Kene nang kene tak kumbahe kene gorene endi wong. Karo Pak Dukuh kok malah nantang-nantang. Lah salah kok meng dawuh utusan Pak RT wong kae rono ngono kuwi lho, Mas. Jajal iki aku ora urung kepethuk karo Pak Dukuh. Jajal tak petukne karo Pak Dukuh kene, tak jak salaman, tak jak kenalan, tak jak omong-omongan, tak jak nyanyi dan sebagainya engko ya. Oh, berarti Pak Dukuh ki ingkang pidato kalau wau nggih. Mau pidato ra to, Pak? Oh lah. Lah aku Mbak Bilih nggih. Menika dipun anu Mas, sepoti kajenge Pak Dukuh minggah wonten kepanggen. Nggih, monggo Pak Dukuh.
rasa Rong tau ketemu kok nggih ming dolan ning TV kok ora jenengan aku dadi. Lah iki sakniki wis kepethuk gathuk-tuk jasi arep ngopo ayo. Anyep. Anyep. Tangan anyep. Jenengan iki dredeg tenan lho iki mantuk. Mriki Pak kajenge dipun streaming menika Dalang Sena Channel menika kajenge delok teng TV nika nggih, nggih. Nggih niki jenengan Niku napa niku, Pak? niki ditangleti Pak Dalang. Halo. Halo niku. Niku koordinir parkir niki. Oh. Wah, kula termasuk koordinir parkir kan. Oh nggih. Niku canggih mboten, Pak? Anu nggih kula mawon. Nggih. Nggih sugeng dalu Pak. Sugeng dalu, Bu Tati. Nggih. Kok manut jenengan mboten rawuh namung dawuh-dawuh menika? Kula sampun nate tindak mriko jaman ngaturi Pak Seno riyin. Lah pamela sing niki kula utusan Pak RT kedahipun sowan panjenengan kalian Mas Gading. Oh ngeten, Nggih, jenengan kedahipun mboten. gentosan. Oh gentosan. Nggih. Sik taun niku sik taun kapan pun tau anu kedadian napa mboten? Pak Senone maksudnya. Nembe pesen nembe nganu pun pesen tanggal pun DP Pak Seno nika. Sedo. Nggih, Oh, nah niki sakniki malah Lah anu. alhamdulillah dalu ini saged kelampah niki warga Bonagung remen sanget. Oh nggih. Ning krungu-krungu jare arep prasido Pak. Sing jare sinten niku? Mbok krungu-krungu jarene arep prasido lek arep ngedil kewe nganti anu lagi arep hari H nganti do iki kepiye lek do urunan kok ora gek ndang-ndang ngono. Ya ampun ngono mirang-mirangke warga to. Ora lho maksudnya niku kabare iki tenan apa mboten kula tanglet. Pripun Pak RT? Piye? Lho kabare pripun Pak? Niku hoak napa? Nggih, hoak mboten, mboten Boten. hoak. Dadi tetep niki tetep kudu Mas Gading. tetep sing kudu dalang. Mas Gading, Nggih, nggih. itu bintang tamune Bu Tatin Titit Editot. Nggih. Lah kok wah. Klentu Mas Gading, klentu kula, klentu. Nggih, mboten menapa. Boten napa-napa Pak, kula ngertos nek jenengan duwe. Dadi niki rasah Mboten apa. rasah diumumke ngono lho. nggih. Niki niki berarti alhamdulillah kelampahan Nggih. dalu menika Nggih. saged wayangan Mas Gading. Nggih. Enten nggih Pak, Nggih. panjenengan kula aturi napa nggih? Jenenge Gandrung. Oh malah arep gandrung iki ya. Ya Waduh, no. manut nek gandrung sak yuta, Pak. Nek saged dikredit apa Mas Gading mong ngendika ngoten kok. Saged Ya, Pak, ora saged iso. sampil. Nek Mas Gading iso Apa? dikredit nek aku ya ora. Kok tiwas aku gedemuk ora bayar ya tak tutuk. Waduh. Nek Pun jenenge- sidon demak mana. Nggih, Mbak Bilih menika wonten atur napa rumiyin kagem masyarakat. Ya ingkang bahkan kula matur nuwun sanget dhateng Mas Gading sak kanca sedaya sampun kesorawuh mriki nggih ra ketang yo diwangi megap pindu. Megap Pindu. Pindho. Wah. Megap-megap niku. Ah nggih ning alhamdulillah saged kaleksanan warga masyarakat saged ndugaaken Mas Gading wonten Nggih. mriki nak kalian panjenengan. Alhamdulillah, Pak. Pramila nyuwun Nggih. dipun hibur ngantos mangke satutuke panjenengan sedaya nggih. Nggih. Mboten sak tekan esuk Jam pinten, Pak? jam sekawan nggih oleh ngoten. Ora Lha kepiye lagi? ora tekan esuk, tekan jam 4. Jam 4 iki wae subuhan wis Ah esuk. sing nggih. Niki kok sesuk meneh nek anu kula dikeki kanca Pak ora ming dhewe ngono lho, Pak. Lah wingi perjanjiane ngoten kok. Jenengan iki kan ajeng golek kanca dhewe. Lho maksudnya Jenengan kan golek kanca dhewe njawuk sinten ngoten. ora ono kok danane we mepet kok kon ngejak kanca. Alah nek ora mepet yo ora trimo jenengan ora pepet itu. Kok Pak Madake aku kan ngejak kanca. Mbak entene sementen jenengan mbuh arep kancane sapa? Lah ya aku sing KO. Kula lek nggih blak kutang cetha wae Kotange sapa? Kotange sapa? dipeme tangga kula wae. Lucu lho iki, Pak. Malah lucu lho niki, Pak. Niki Ya pun ampun, ngoten, Pak. kancane kula jenengan mawon nggih, mengke tak kei ra kitung selawe ya. Alhamdulillah. Kok malah dadi hah? Pinten? Selawe. Masyaallah. Ah kok Selawe niku nggo nguyuh wis bola-bali lho, Pak. ayo wong sekali masuk 2000. Lah nggih Ya, jenengan kertas. Jangan ngersake napa? Maksudnya Niku enten WC. Enten niku. maksudnya kula ngersake napa? Sekali masuk 2000. Ini nek nemu dicawiki mboten bayar. Lho, gak iso. Ah nggih ten WC ning balik cabe niku wonten niku. Ya, Ngersake, kula ngersake. derek nggih. Oh, jenengan sing ngeterke kula pipis. Nggih kula ngundang Pak RT mas sing anu. Lah kok dadi wong pirang-pirang sing arep ngeterke? Ah kula mboten wani kok kula. Utusan. Ji. Menika ajeng nembang napa Cido Gandrung apa arep piye? Wah mboten mawon kula gantung tak digeguyu mengke kula tekan keman ditapuk parut. Nggih. Ora apa-apa guru parut kok. Ah nggih bundas sing Guru parut.
sisian kula niku medeni wong. Nggih, warga pemirsa sedaya niku. Lah kok jenengan wani munggah rene karo aku? Ah resmi enten dipanggil malah resmi. Oh, resmi dipanggil. Nek ora dipanggil wedi. Mboten wantun kula. Oh, ngono berarti suami takut istri. Ampun seru-seru. Ampun seru-seru nek Pak, preso niku. tak kandhani, nek wis wani munggah panggung iki rasah mikir sing nang omah. Ho apa ora? Bebas wae. Ayo. Wah. Mboten wani kula bebas. Tenang, mboten Eh, wani. pun teng panggung niku mboten napa-napa, Pak. Mboten nggih. Nggih. Kados Mas Menawi Gading sampun niku. teng panggung menika mboten napa-napa. Totalitas. Nggih, kula wau dados Gading Pamungkas nggih mboten napa-napa kok, Pak. Gading bau iki. Pun dilajeng nggih kula anu. Loh, kebacut ampun, munggah Pak. kok ora ngapa-ngapa. Nggih. Nembang. Nggih napa-napa ninggal hati niku nggih mboten napa-napa. Nembang nggih. Nembang napa? Nggih, sing kira-kira kula mboten iso napa. Ora ngoten nek kula niku napa iso kula niku. Ayo contone apa njajali? Apa kok malah ngematke wae lho? Pengen nyawang kesempatan oke. Ati pamit dolan ning YouTube. Ngematke ora Ati iso langsung kok. Nggih Mas Gading nggih. Nggih, leres niku, Nyuwun Pak. ampun ta Mas Gading. Rada ndlodok kula niku. Usah kula nggih kancane niki, kancane niki sing sakniki ten jero. Kancane suprek kula niku niku. Aku mah ra kenal iki sapa. Ah iya suprek meguwa ora kenal ra. Ora kenal e sapa to Mas? Gitu. Nggih, jenengan kok dicekeli terus iki ngapa to, Pak? Nggih, Pak, ampun dicekeli. Jenenge mbok wis bebas ngono lho. Kok mau bola-bali kok ning Niki ngene. nedahke wong Yogya sing Mbon Agung sopan. Sopan oh. Dan- Lah ning niki nganu sesuk meneh tak wirokke iki kualik iki. Ah karang paling aku karo nesu anu Oh gara. ngono. Sesuk tak Nggih ngono. padu mergo arep munggah karo aku. Wah niku. Oh, dadi kesusu nganti kualik Kuali barang ora kudune kiwa kerasa. jeneng tengen. Mula kula tutupi ngene ndak ketok. Oh ngono. Oh. Ning kula kathokan mboten kowe Mas Gading ora kathokan. Katokan nggih, Pak, kula pangu. Oh, gitu. Mboten, Ding. Katokan ta? Nggih. Delok jajal katoke kowe. Memanismu tanku. Kok sik, hei. Tapi Urus Sindoko wis iki lho. Anu suarane dicocoke karo gender arep njaluk slendro apa pelok ora waton muni. salah kula nggih to, salah kula. Pun manut mau nek mung Mbak Tatin niku. Nah kudu manut. Wah nek wani munggah kene kudu wani. Wis ora mikir Sing penting nek wani omong ora apa-apa. ora apa-apa, ya omong karo omong nek arep demok ya kok Omong. kasus. Demok ndak tekan ngendi kowe. Karo sasa mikir iki dukuh apa udu, sing penting anane aku karo sapa mau jenenge, Pak? Sapa, Pak? Narya. Wah, anane Gur Tatin Tidot karo Narya. Sapa mau? Bagus Narya. Alah bagus senario ngolah. Ngolah lah. Aku lek jajarin kok bagus dhewe. Ha iki kancane ya pirang-pirang lho. Aku lek jajarin iki kok. Aku karepe kok milih Cek Sirsinden. Ayo milih selera, milih niku. Ya jajal nek milih selerane sing endi? Milih Mas Ayo. Gading mau. Alah, ya ora wani wedi bojone. Ampun seru-seru. Krungu niki wong ngeten riko niku. Ayo ora apa-apa. Bu, nyilih Ais. apa? Tas itu, niki ajeng memanismu. Larase pelok. Belok, Pak. Helah, Nggih, kedep. pelok, Pak. Pak, kedep po dengan mati aku Aku niku- kedep. Kok malah mlongo? Ngono. Tertegun. Tertegun saiki aku wis nang kene arep ngopo jajali. Ndang. Ngemati. Oh, gur ngemet. Aku lho ora dong pelok slendrone lho. Ah niki nek jenengan mau sing anu muni pertama mau pelok. Lah niki sampun ditintenge kalih Oh. Mas Geter. Nggih, nggih. Nggih. Niki nah, Memanismu tanku jiwa. sing lanang seniman seniwati kayane Gawe runtuhe ati. tak cekel kene Pak. Wah ampun, kula ki ngeling-eling bar iki terus apa ta lali Kok kula iki. nyekel karo aku Eh, ngene kok kok sakne- kematke dhuwur ngene iki ya.
Ane nang mburi dikira nginthuk nang mburi. Ayo nang mbok ngene wae bebas, rasah diwak-wak ngono lho. Nah, bebas. Tangane ngene. Nggih. Ngaten niku terus Mang Sampluk mawon. Wah, ngaten terus ngaten iki. Saene niku Pak Hedi nggih, saene niku. Wani, nyampluk aku wani. Ayo. Mboten. Campluk plek ngono genten tak plek genti. Kandhake Pak Tulus aku ra wani aku. Lah kok jenengan tak kandhake bojomu ya ayo. Ora sak kadang-kadang. Terus pripun niki mau terus pripun Mas Gading? Wah kula nggih mboten ngertos. Kula ya ora apal. Ora apal. Rara apa? Ya ngono kuwi malah ngacung-ngacung. Mas lali pon mandek iki mon kula tak medun. Aja mutong. Sabar ya, sabar. Gene ketemu karo Tatin ki ya kudu sabar ya. Kok alhamdulillah ngapa? Ditemek alhamdulillah. Ah nggih. Iki lagi tak demek mburi lho, urung tak demek. Ampun. Ampun kok ngene. Aku ora bakal demok kono. Nggih. Kula ki lali tenan niki pun Mang terus kedimon kula niku lali tenan. Kula. Nggawa catetan apa ora? Mboten. Ah terus? Nggih, Bu. Sak metune wae, metune apa? Jajal. Angel metune ngeten niki. Heeh. Kudu nganggo proses nek kula metu. Kudu nganggo. Apa lagi metu rong larek kok sandang angel. Lah kudu nganggo proses ya kaya ngono kuwi. Ah, Lah yo leres kan Mas Mas Gadeng iki mau kan lagi dua baris. Apa wis sandang ora iso metu rak ya piye ayo? Kudune rak ya los ngono. Lah saya yo. Ya urung saya ya Mas. Lah mbok yo mbok menawi. Nggih, protese sak isa-isane iki. Nggih. Lara apa kasih nedya Ngetan balik ulang apa setia megalakon setia megalakon memunduta rumi kula dalu niki tambah seneng niki. Lah napa? Padha karo kula nanggap wayang dhewe kok kula niki. Ah, Adik diseneng-senenge wargane, aku nembang tene diseneng-senenge wargane. Lah, Padahal warga kula niku tengen nyawang kula jane sepet. ora apa-apa. Kula mboten sepet kok Kang Mas. Alah. Ngono kok diajak. Injih Kang Mas, panjenengan menika suwantanipun sae, pasuryanipun injih bagus. Bagus lanang kok kula. Lah iki. Wah, nek wedok ayu. Lah iya. Terus pripun niku? Nggih, Pak Parut niku sing kula semelangen niku. Tartamtu tak ruti ngampirke nang omah kula. Lah ngapa? Lah ngampirke ora nang omahe dhewe nggih Pak nggih. Maksudnya diampirke nanti nek ra nang omahe ayo. Nang restoran ngoten niku. Atus pripun niku? Lek gong lek lek kula. Pasti aku tetep nang kene iki arep rampung kok. Jenengan Arep nanti. kula mengke teng omah niki. Nggih. Ah nggih kok ora turu jero turu latar kula. Ra apa-apa malah isis kok nang latar ya. Pinepsu. Lo mampah. Wah, sampean ngajari yo luput. Kace, aja nyeneni wong jenengan wae. Ora apal kok ya.
Lu rasa malah gelut karo sindianku bareng. Karo aku wae. Lu mampah tanpa welah. Tak adani ra percaya kaya. Dadi dhuwur. Ah karepe arep dhuwur bang isor ya ra. Terserah. Penake. Penake jenengan. Lah ngerti ngompet apa nggih ngoten nggih. Ah nembang sak penake ngoten Nah nggih. ya penake jenengan. Penake situasional. Wah, ngene. Pun Mbak, lampun nggih. Parut. Lampun nggih. Satos, parut kalih duduh gule lho niki mangke. Dadi langenge kula Pak lumampah. Tanpa welah. Tanpa jolo niti terakhir toh. Terakhir. Mulih. Oh sik urung bayar aja mulai. Waduh, Mas. Piye enggak teke ati Mas Gading? Oh nggih boten apa-apa. Apa kon bayar lagi lho. Wah. Ya iya wis nyanyi wis nang ngene kok arep bablas ya tak mulane tak cegati nang ngene rentok. Tabrak. Ah leres niku jos. Wani nabrak aku wani. Mboten ampun Pak. Wani. Mboten. Parut. Melayang tenan iki. Temah gonjeng anggenjong ing pagulingan. Ra percaya nek tak andeni aku iki. Sajake seneng karo Riza kok iki cenen. Wong tak kandhani ya ora percaya lho. Nggih, gane manut jare iki. Gak kagul aku mah. Wes. Ya. Loh. Eh, Wong nguntin kok ngundange tin. Lah sapa? Nek apa jenenge Tatin dadi Tatin to. Tatin. Ndak keliru Yatin ngono lho. Ah muni-muni ayo Tin ngono lho. Ya ora apa-apa saya terserah ngono. Pripun niku? Temah gonjeng anggenjong ing pagulingan. Temah. Cetok, kok malah tam-tem wae lho. Temah gonjeng. Temah Gonjeng.
semanten mawon kula ora kuat tenan iki kula niki. Nggih. Nggih. Nyer-nyeran. Ora kuat. Matur nuwun Mas Gandhi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Pak. Wonten ala betul-betul diapunten kok niki. Nggih, semanten nuwun. Hah? Niki Tinggalan. tinggalane, Pak. Kula pendekit niku niku riyen. Ha, niku suwung. Alah iki ngapusi gore niki ora sangu ta, Pak ya? Pak, ora sangu ta, Pak? Urung ta, Pak? Ora ta? Parut lho, Pak. Parut lho, Pak. Nggih, matur sembah nuwun nggih Pak Dukuh nggih. Sesuk meneh nggih kok sekecake karo ngopo? Matur sembah nuwun luar biasa Pak Dukuh, Luar humoris. biasa tenan jan. Wah. Gayeng ira jamak-jamak. Nggih niki Pak Dukuh sing humoris sing ngenten niku, Pak. Nggih. Pak, aku karo Mas. Nggih. Pak sopo? Ya kareng biasane iki dalange tuwa-tuwa saiki dalange enom ya dadi arep kleru muni Pak terus. Aja, Pak. Mas Pak. Pas. Pas ki apa? Pas iki dari Pak dan Mas dari pas ya. Aja, Om wae. Kong ya. Nggih Mbak Bila niki minangkani pamundutan Nggih. selanjutnya Mas. Menangani pamudahan selanjutnya enten caping gunung. Lho niki Saweran kok sing iki sing sapa Pak? kok napa? Pak sinten? Pak Parman nyuwun apa? Gubuk Asmara. Gubuk Asmara, nggih. nggih. Langsung dipinangkani laris. Laris. Nggih. Ngono lho Pak Dukuh iki wong wis suwe banget kok Wah. nggak bayar. Wah. Nah, nggih. Iki mau lho ora munggah ora apa-apa langsung ngulungi 100 lho. Dukuhe wis ngemek-ngemek ora bayar. Nah, Ndi Pak Dukuh? Cepake lho engko tak enteni tenan nek ora engko baline di ana memedi nang perapatan kuwi gondol wing. Mending minangkani gubuk asmara rumiyin nggih Mas? Nggih Mas? Gubuk Asmara riyen apa caping gunung riyen? Nek sampe gunung mangke bareng-bareng mawon nggih. Oh, Sama nggih. nika sing kula ki ambek rumiyin. Oke. Ngeten, nggih. Oke kalau begitu. Ya. Monggo. Dibawani no ya. Oke. Dibawani. Nyingkar nyingkur. Lho kuwi dengan bawa terus kono lampune mati. Lah ngapa kena perbawaku? Oh, mergo dukuhe rong bayar. Ah, aja genah. Oh, rek meneh. Wiwi pane nyingkar nyingkur. Apa mati lampu mau ki disengaja terus Pak Dukuh kundur ngono ya? Iya paling iso mareh dan nek Iso. melayu bali ra weruh ngono ya. Neng ketoke mboten ora bakal melayu soalnya nang omah ana parut ya. Oh iya tuh. Parut kuwi mesin. Wah, parut mesin ya remuk. Wah, dueng ngono kuwi to. Yo. Lingsem yen kemutan lelampahan kang kene iso Mas. Wah. Puri tresno tulus nadyan ing gubuk asmara. Menika sampun Nggih, sampun. bawanipun. Bawane sampun. Monggo Pak Tatun. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tak keleren ning cakya kebak tulisan warna pandang
Asmara. Menika wonten penari latar juga. Wah, nggih nika sip. Ya wis ra apa-apa. Nek ndelok le goyang elek ndelok kae wae malah apik, Mas. Dadi propertine ya werna-werna engko sing ndase ganti. Apa meneh engko klambine ganti apa ngono iki anu jaman Pak Senil biyen ya wis ana. Ngapa kok malah meneng wae ngapa, Mas? Ya ora masalah to. Apa omong aku omong kono omong. Omong bareng. Heeh. Ora yang ngomong bareng ora iso. Nggih, selanjutnya mau nak apa niki tadi? Apa jenenge? Caping Gunung. Nggih, Caping Gunung nggih. Sinten sing kapiyarsa pinarak wonten pemanggungan mriki? Weh, bawane dibawane ndredeng. Oh, urut. Urut nggih, no. Siap. Berarti saking saka kene ya. Saking Mbak Agnes. Oh iya, tipe. Agnes? Ya. Alah oleh kemayune. Malam hari ini lem ngerti toh? Ngerti wae. Kamu memandangku ya? Ya iya ya.
Dari tadi. Saben bengi. Ora mungkin nek saben bengi. Mungkin ya Nes. Mungkin. Lho, Ah Nes ki kok ya setiap hari ya oke-oke saja. Lah iya wayangan toh maksudnya Iya, entuk wayangan. duit pendak dino nak ya aku seneng. Iya. Entuk duit Becane entuk. udu. Nyawa. Iki kudu ana sing jengglengke Mbak Tatin ki sebagai bintang tamu. Jengglengke nom jumbul. Aku jumbul. Lho iya Kok nek iya. ambrol panggil. Ora, ambruk iki Ora. panggung top e padake. Cor-cor. Padake. Ya berarti rasa dijengleng wae. Apa iki mlumpat terus ngencot Mas Janu iki ora apa-apa. Ah Mas Janu mah oke-oke wae. Malah mapan nek Mas Janu iki. Jajarnya. Jajare Mbak Orisa. Mbak Oriza. Yo. Yen memajang mong karo janor kone Piye apik to? Adiake kok Iya, hujan. Sing ireng apik ya. Ana tambahan gireng. Kejawane bapak jek kae iki. Lah iya kejamane bapak. Heeh. Bapak amu. Lah iya apa bapak? Ya bapakku ya bareng Pak Oh, iya, Bos iya. kok ya. Biyen Pak Bosku, saiki Pak Bosku ganti jenengan. Ora sio-sio nek karo anak buah ya. Lho, Aja bapak, kaya bapak mbiyen sia-sia ora? Ah, bapakmu iki ya bajing ya moto ya metu kabeh. Lho, iku perlu ditiru nek kaya ngono kuwi. Kok njuk. Aja. Sing apik wae sing ditiru ya, Le. Lah sing apik iki meh sithik ketoke iki. Kaya sia-sia karo bapakne ya. Oh, aku engko nang omah kualat malah anakku engko. Aja ah. Ning ya jenenge ra apa-apa ding anake iki Seno iki nek ora brusal iki ketoke kudu anake. Lah iya. Lah iya wis. Ra apa-apa Le, sak karep-karepe Le ya. Oh, oh. Iya. Kok karo jenenge sapa iki Mbak Endah saiki. Heeh, Mbak Endah. kembang wae wektu Mas Gading. Nun. Malam hari ini seragam sinden itu baru loh. Wah, baru toh? Iya ini karena mau pentas di Kebon Agung ini sindene ndandake langsung Wah. jahitke rong dino langsung dadi kita yang blentong ora karo-karo. Oh, berarti lek kono kok bakal wingi wis dijahitke to? Apa? Lek kono kok bakal wingi wis dijahitke to, Dek? Kapan kamu memberi kami? Mbok rasa ngilang-ilangke wong. Ya men ketok gleleng ngono lho, wah. Ya amatur sembah nuwun nggih Mas Gading. Sami-sami. Besok maling nggih Mas ditembaske Ampun, brose sing terus pisan ketemu- wae. Ah, kok pisan? Yo duitnya argo ngopo? Nah, ya ngopo-ngopo kena. Nek Sopo kang mau lampune? Wis Nggo nyanyi. Nek biyen anu Suwargi Pak Seno iki ditukokke bros, terus engko sisan sak masangi ngono Mas. Wani apa ora Mas? Lah terus duitku ki arep tak nggo nyanyi rumah Pak Tulus e. Maksud lah. Heh? Saiki wis ora nyanyi wonge. Lah terus ngopo saiki? Online. Wah, lah ketoke lah ora nyanyi. Nggih menika anu woro-woro
kagem masyarakat Nggih, mriki. woro-woro Pokoke napa? niki tenan yakin sumpah demi Allah iki seragame lagi dienggo pisan iki nang kene iki. Wah, Kemana berarti ini? nganyari. Nggih luar biasa lho Luar niki. biasa. Kagem dienggo kebon agung menika. Niki sing niki leb-leb niki dienggo bintang tamu. Terus niki Sing lho. endi sing niki- nggo? Niki rak leb-leb tangan niku mengke burine kene iki bolong lho Mas. Niku nek entar delok. Wih. Lho, heeh. Apik. Alah, bahasan bolong didelok-delokke. Niki pokoknya alhamdulillah saged tumbas seragam malih. Nek ngene jenengan pripun, Mbak? Kun aku sing bolong ora mburi, Mas. Ah coba ndi itu? Maksudnya delok. Buri maksudnya iki bolong Mburi ora. apa? Lah kok ngarep buri? Ngarep mburi piye? Padha. Maksudnya ngarep mburi padha maksudnya piye? Padha maksudnya iku ora bolong padha iki lho. Oh. Heeh. Ya bolong ning cilik iki. Bolong cilik. Ora. Ya jejernya kok Mas Gading rung ngerti rung gaduk kuping ya. Niki Mbak Jajare sapa Saras jajare? nggih. Mbak Saras iki. Wah, Nggih. monggo, Mbak. Pacitan sarwe Pi wis ganti properti ta? Saiki nganggo kotang. Lho, Oh, kayak wis njupuk ndek sapa kok iki. Bu, ditileki mameane nek do ilang. Dijupuk kuwi. napa niku? Obal. Kobal. Sekarang bar iki terus arep nganu apa jenenge kuwi nek ngono kuwi? Ora nganu jenengan ki nek ditunggoni ngene iki, sesuk bar iki dadi laris, Mas. Amin. Ngono ki lho. Heeh. Ya mbiyen ki ya pokoke apa jenenge saka bapak nek mayang ditunggoni wong Wah, wong apa ya? Wong dolan, wong joget-joget ngono kuwi insyaallah bar iki juk laris ngono lho Mas. Amin. Amin nggih. Dongane masyarakat wonten mriki sedayanipun nggih. Selanjutnya Mbak. Ayo. aku ki karo bapak diwarisi kuwi lho. Apa? Kuwi mau Endi? pake Sing joget kuwi diwaris. diwaris kene. Oh kuwi diwariske jenengan. Oh dadi sesuk jenengan ben anu, ben laris manis. Oh, Amin. no. Mosok ngene warisane Pak Seno ya. Pak Seno masa duwe konoan ya. Bu ayo monggo. panas udan Iki parian barang lho iki. Parian? Parian no. Oh nggih, sampeyan kok parian saking sinten? Parian sing Mbak Agnes mele. Oh, Mbak Agnes. Ayo Mbak Agnes. Biasanya sing pisanan kita sing gampang-gampang, sing ora kudu mikir jeru-jeru. klekaran Lah meneh. Wingi wis klekaran, saiki klekaran meneh. aku mendaknino gur klekaran no Dia kan hobi to Wah klekaran. iya. Hobi klekaran to, tak melu mbok anakku. Klekaran nggih ra nggo apa-apa kae ya, Nes. ilir klekaran Heeh. neng pinggir kali Wah, kali cerak ngomah mesti. apa Abok. Klekaran nang pinggir kali. warga kebon agung Tridadi Sleman tansah gancar rejeki Amin. Agnes kok wong kene kok ya, Nes? Kata Nes tanggamu ta kene. Satu apa? Satu kelurahan. Oh. Berarti ra bayaran ya saiki. Biasanya ora bayaran. Ya biasanya nang kelurahane dhewe iki ya gratis ya. wis Gratis. lunas kok Wis lunas ora sida, Mas. Wah, Ah, wis dilebokke tas. umpama rung bayaran ngono kan iso bagi loro ya, Mbak ya. Ah iya, bener iki. Ah nek ngono kuwi seneng aku, Mas. Hah? Nek bab bagi Aku loro. sing ora seneng. Nek kon bagi loro. Oke, Mbak Ariza yo. Ayo, Mbak Risa. aku lagi nanggung Hah? Nanggung apa? Nanggung apa? ya nanggung Nanggung contone. ya nanggung kui Kuwi apa? Kuwi apa?
maksudnya. Kuwi kok karo ngacung kuwi ki ndi? Proses. Aku lagi nanggung terus Diganggu kancaku. Wes kenal kowe. Senengane kok ganggu-ganggunan. Agnes sih senengane Mbok sesuk tak ganggune. Wani apa piye? Wani bae kok aku kok. Wani Mbak, es kendel Mbak. Oh saiki wis kendel. Wis. Ya, Jas. Tak dukung apa ora? Tak dukung ora. Saiki kelas piro to le kowe? Lho ah kelas piro ya wis lulus aku e. Oh saiki wis kuliah kok ya. Wes. Oh ya wis wayahe ngedu le. Ya wis ra apa-apa. Berarti ra apa-apa Mbak, ra apa-apa, ra apa-apa. Ra apa-apa ora masalah. Apa-apa. Tinggo ngapa to kuwi Mbak? Nggo perkembangan apa? Iki Mas, kowe ngandake apa to, Jak? Kok malah dienggo perkembangan apa? Iki maksudnya perkembang biakan ngono apa piye? Pengalaman, kepiye to? Pengalaman. Oh, tak kira perkembang biakan. Heeh, kowe nek teori-teorine iki wis tak pelajari kurang prakteke. Oh, ya sesuk dipraktekke le karo aku ya ora apa-apa. Piye Mas, gelem karo Mbak Ora. Tatin? Langsung arep mutah ya, Den. Ayo mau apa jenenge? Aku lagi nanggung, diganggu kancaku. kancaku. Terus Mugi warga. Ora guyu iki. aja guyu. Kowe Ganggu iki aja apa? ganggu wae to. Sapa-sapa kok diganggu lho. Jare mau diganggu kancaku. Mugi warga keben agung Heeh. tentrem rahayu. Amin. Ngamini dhewe Dek. Ora apa-apa diamini dhewe iki ora apa-apa. Ya ora apa-apa ngono iki ora apa-apa. Ben kabul lah. Ayo amin. ngono. Ya amin. Ya. Jejere. Jajare mulih. Ning tulung agung Ning tulung aku. Heeh. numpak sepur Empat spor. Mbak Sepur. kagem warga kebon agung tambah makmur 100 Amin. penonton. Ya, wis tambah. Amin. Tambah makmur. Yo jajare meneh. Mbak Saras. Kosong. Piro iki? Watangku kembung, Weh, Kokian angin ngono ya. kakean kopi, Oh, kopi. mugi warga ngendi? Kebon Kebon Agung. Agung manggih basuki. Amin. Ya, Mbak Ayu. ya Mbak Ayu. Senyum Mbak Ayu, senyum. Aku mau senengane iki merengut wae. Orang mau dionekke petok karo bojone. Lah iya. Bojone iki ya kurang ajar no ya Kurang ayu-ayu ajar. kaya ngono kok dionekke petok. Ayu pene apa petok Petruk ngono ngono kuwi ya langsung. seru banget ya. Oh, kok nek kempit kok bojomu kowe. Nek gur dikempet wis kulino gitu. Oh iya, diuntang-antengke kowe kulino. Hei. Tuku balung Tuku Oh, balung. tuku balung. dipangan bojoku. Jos. Apik to? Kok malah kaya anu ya, Mas Gading. Apa piye? Sing cok kulino mangan balung iki apa to, Mas? Ayo anu, Apa, Mas? kaya biyen aku tau duwe. Sapa jenenge? Jelly biyen jenenge. Jelly iki sejenis apa, Mas? Jelly iki Rottweiler. Rottweiler. Wala kiri to, Mas? Oh kaya. Oh, udu kuwi, Mas. Oh, apa terusan? Udu Nek to. balunge rek nek dimasak iso nggo gawe sop. Heeh. Tinggu kayak tengkleng. Heeh. Ya jane iki udu jane. Ya kur golek amane wae. Ya salah kok. Jane iki ya ora duwe balung. Loh, Hah? maksudnya Lah rada. nek nggo balung ya tenah lara. Iki ngandake apa ta, Yu? Hah? Balung. Balung. kan? Jare sapa sing rande balung? Hah? Ilat lho, ilat Ilat tenan ora ana di balung. balunge. Terus bar kuwi kowe muni piye? Nek ana ya lara. Hah? Oh iya. Ilat ana balunge ya ora iso omong kowe ya. Ora lara, Yu. Hah? Ora lara, ora iso omong. Oh, to. Heeh. Pokoke kulino. Ora. Ndak ya apa kuwi mau. Lah ngono ya digenahke. Alah ya karang ya ben lucu kok ya.
merti dusun ing kebon agung mugi tansah tentrem rahayu. Amin. Amin. Yuk, sapa Mae? iki jajare Mae? Oh, Mae. Nah, iki seru dhewe iki sing ngrebam nih. Yuk, Ayo, Mak, Mak. yuk. Bojone dhewe ora didukung bahasane iki. Ayo, Mak. Ya bener kuwi mau nek. Aku seneng ya nek kowe diuring-uring karo Ayu. Ayo, ayo Mak Neti. Ana TV. TV? TV. TV. Jawa to soalnya. Oh ya Jawa. Jawa apa gembel? Manuk. Larang Jawa. Karang nek Jawa ki F utawa V iki iso diwaca dadi P. Heeh to. Iya. Dadi nek ana jenenge Ana TV. mongso dibaleni meneh TV. Ping pira kon baleni kok? Sakuwate. Waduh, baleni. Ana TV. Oh, ping telu. Iya, no. Cek kuat kaya, ijek kuat ya dibolani ra masalah. Senom. Nah, meneh bisa. Pisange lho. Cek nom. Ayo. Agene kok mah bolan baleni. Ayo pisan Kas. Gak. Ana TV, ayo cepet. Ayo gak ana TV meneh. Ditaleni kawat. TV bodol kuwi. Bisa jadi. Mugi warga kebon agung Tridadi. Sleman. Ora nganggo Sleman. Wargane tambah kuat. Kuat lan apa? Semangat. Ya Oh, lan ya. junjung apa semangat. Iki ne. Cek nek semangat. Ya wis, iya. Ngopo nek semangat kudu ngene ya? Semangat kok ora liyane ngene ngopo? Jal apa nek semangat orang ngene iki? Apa ya? Ya, ngono yang bingung. Semangat. Pun gimana? Ya wis pun. Jajare. Ayo Mbak Watu. Sapa? Suarane atos Apa? atau Sapa? Mbak Wahyu. Ora muni ngono. Mbak Watu iki. atos. Kayak iki mbokku keloro. Dadine nek Piye mbokku piye to? mbokku keloro nek ra ono bupras dadi kamu. Amoh. Mosiar. Mah ding ya soalnya tak jaluki mik ya soalnya. Mik mbok ngene ya dadi mah. Parian mbok. Mboten Mbak Iya. nggih, mboten Mbak nggih. Alah nggih ya ora apa-apa. Mboten. Piye iki, Mbak? Apa? Kelarak tenan to, lali to. Wis ora apa-apa. Ora. Yo. Nanon. Kerukupan sarung. Wah, lah kok. Terus kerupan sarung. Katokan tetep katokan. Kok ora katokan sarung? Katokan, Pak. Nganggo kathok cilik ya. Anggo katok cilik, tetep katokan. Kerukupan sarung. Oh, pindho. Ah, Nek ya, pindho. pindho. Pinggir segara pindho wae. Ning pinggir segara. Nek telu ngapa? Mugi warga kebon agung aja ganggu to. Ya. Lho ora atos tenan to iki. Langka lho iki. Lucu iki langka lho iki. Lah ya aku seneng karo iki lho jenenge Bu Watu kuwi lho. Balenono. Oh, kuwi. Iki lagi barang krem apa ya kok galak temen karo. Klambine rung dadi. Mugi warga kebon agung tansah bagya mulya. Amin. Kari dhewe Mbak Tatin. Loh aku. Wah, Aduh tiwas ra mikir aku Mas. wis kono. Wah ya wis. piye? Sengaja aku ora omong ket ngarep ki sengaja kok. Nah, apa Ya. ya? Nah. Tuku jagung. Nah, dikandani mburiku ganti. Ya. Ganti. Aku ngingkung. Ganti ra. Ora, serasa. Cacahe 6. Mugi warga kebon agung Oh. tansah ayem tentrem. Keploki Pak nek kula keploki. Nah. Spesial for me dikeploki. For me. Untuk aku. For me untuk aku. Menika sampun sedanten Sampun leparian terus selanjutnya. dilanjutnya, heeh. Yo. Tekan sapa mau ya? Mau tekan Mbak Ayu. Heeh. Saiki Mae. mae. Panas udan panas aleng-aleng
Kok ora bareng to rumangsaku iki? Oh, di nganu to ya, di barengke. Baleni Mas, yo ben kompak. 1 2 3, yuk. Wis lumayan, kadang sing siji arep banter, sing siji arep alon dadine yo ora bareng. Heeh. Sing penting do metu ora apa-apa. Kudune siji wae, sing banter apa sing alon kudune siji wae. Siji ya Mas Kesran wae nggih. Ora Mas ya. Lanjut ya, Mbak. Lanjut e. Ayo, Mak. Mak, Bu, Mbok, sapa kuwi? Mbak Wahyu. Natian watun sarta Oke, menika bobonipun sampun. Nggih. Menika lagune kula kepengin Mbak Wahyu kali Mbak Neti kapoleh munggah wonten panggung. Yo, joget. Kowe milih sing dangdut apa sing iki ayo? Heeh. Nah. Iki wae ya, ya mulane iki wae ya. Nah, wong loro iki dua sejoli. Ngedot wae ngedot ya. Heeh. Jangan